Pak, apa neng di? Apa nukokno bensin motor iki lho, Bu? Ngomongmu ora apik mbok acara ulang tahun kancamu. Wes ora usah, aku ki kesusu. Setelah telat ku acarane. Kok tak tukone aku dhewe? Wes minggir. Kok gak iso? Apa rusak ya? Halo, Pak. Motorku mogok ning dalan nek. Susul lah. Yo, tak susul. Jangan kono. Yang terima nang kono kaya kon nusul iki lho. Kok apane re, Bu? Mbah Pak, tak starter gak iso ya. Jangan mikir. Oh alah, lo standar turbo ceklek ngono kok. Iya Pak, lali. Aku mari emang kesusu kok. Ya wis Pak, nek ngono aku terno wae timbang kok mogok neh. Oh saya? Sik Pak, sandalku tiba. Nang kalian iki, Bu. Sandalnya ketemu kalian ibu. Kenter ya? Lah piye Pak? Yang ini Bu, sementara gak sah sandalan, saya tuku sandal yang jalan. Isin apa? Mosok aku nyandang rapi, gak sandalan. Aku nak duit wong piye? Lah terus piye, Bu? Ya wis, nganggo sandal musik, Pak. Terus gak apa-apanya? Ayo. Gini nih, Pak. Mbok, Bu. Duduk mogok dhewe. Jasa tak tilane bensinnya. Bensin entek, Ibu. Lah piye, Pak, ngene iki? Lah salahmu, mau meh tak isi sik nang kono kowe gak entuk. Lah aku mang kesusu ya, Pak. Lah terus ngene iki piye? Ya tuntun sampean ah. Ibu kok nuntun aku iki lho. Aku lho ora sandalan, sandalnya bogo kowe. Katane panas sih lho. Kowe sandalnya tak anggone sikilku ben gak protot. Kandhani yo, aku nek gak nggo sandal isin yo, Pak.